Niki disalami barang. Niki lagune napa buke? Mbak D napa buke? Mbah. Ngombe non. Urip 6.000 bujang. Pasar niku. Lho lan jenengan tanggane kula kok. Perawan Kalimantan. Buke saking Kalimantan. Mboten. Mboten nggih. Yo, perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan. Spesial kagem sedulur saking Rimbo Bujang unit 6 nggih. Yo bengkele lho gak ana sing nunggu ngantek apal kok yen gareng ke tukang tempel ban kok. Nggih sugeng rawuh Budhe nggih. Mbake nggih saking unit 6. Walah. Aku unit 3. Iku kok mbake seberang ngono ya. Ini unit 6 nggih. Nggih, salim. Barokah amin. Nah, salim. Barokah amin. Pakde nggih. Monggo Mas dilanjut. Nanti kula mboten mereka nggih, awas sugeng rawuh. Kelingan kawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang rasane kaya wong kedanan Mas dudu nongong biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lunga tinggal mulih ra kondo kono aku ngalamun tekan ngomah hatiku bingung jane tresno kawani nembung rasane kaya wong linglung wangi banyune sampun tak rewangi atus kungkung tresnaku ra bakal alum tak enteni yen masih asik saben dina aku ngalamun tekan ngomah hatiku bingung jane tresno kawani nembung rasane kaya wong linglung
rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan bantal guling yang sayang rasane kaya wong kedanan banyune sabun tak rewangi atus kungkum tresnaku ra bakal alum tak enteni yen masih purun tak enteni yen masih purun. Sampun pamundhut saking sederek unit 6. Foto ya. Action action gaya baru ya. Foto niki kagem sederek unit 6 ampun kondur rumiyin mengke kasuwun derek nyumbangke lagu. Sudah buat kedua selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia selalu ya. Pokoknya kalau kepengin mendapatkan kebahagiaan yang hakiki, tegakkan ibadah sholat dalam keluargamu ya ya. Jadi imam yang baik buat istri, ajari istrimu sayang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila istrimu sayang kepada Allah Ta'ala, insya Allah istrimu tetap patuh kalau sampean ya. Insya Allah. Nyanyi? Iya, mau nyanyi manten. Mbak nganten mau nyanyi? Nggak bisa. Nganten laki-laki nggak bisa nyanyi. Ganti saya. Sing nyanyi. Sing nyanyi ngantennya ganti aku, senengen aku. Mau nyanyi? Enggak. Atau barangkali mau request lagu? Request lagu? Lagu apa? Enggak kepikiran. Enggak, ya. Kita ke sana. Lagunya apa mulai?